Mbak. Nuwun sewu. Nggih, nggih. Tepangaken kula Samsu. Oh, Samsu. Nggih. Pundi Kiani? Kula mriki Batu. Oh, Batu. Nggih. Sampeyan sinten? Kiani, niki Kiani. Oh, Kiani niki, Bu Kiani. Bu Tiani. Tiani. Hmm. Lah napa niki? Niki anu toyo niku yo gak lek jawane niku mboten kecekelpan. Oh. Lajeng duarte ban mriko. Dadi dijerokno. Nggih, ngoten lho. Ngono kok kuat ae sampean maju-maju dhewe. Walah, iki kuat-kuatan. Mbok sepung ya. Pin sepung nggih. Mutu ta buyut? Pun buyut, buyut kula pun kathah. Ngoten nggih. Nggih. Buyute pinten? Oh. Mboten salah anu 14 iki. Buyute 14. Oh. Soge buyut. Nggih. Monggo mlebet. Nggih, suwun. Mbah, mriki niki desa napa? Desa Glendangan. Napa? Glendangan. Glendangan? Nggih. Desa Glendangan. Pedukuhan. Pedukuhan ngingit. Nggih. Hmm, oh desane ngingit. Nggih. Dusune. Dusun ngingit. Nggih. Oh, dusun ngingit. Nggih. Desane? Desane Glendangan. Glendangan. Nggih. Glendangan. Kecamatane? Tumpang. Oh, termasuk Tumpang. Nggih, Tumpang. Hmm. Iki akeh mentok akeh petik. Niki ngoni-ngoni niki. Ngoni-ngoni nggih. Saman paculi ngene aku metu cacinge akeh. Oh, nggih mboten mboten kuat nanti anu matul mawon mboten kuat. Napase. Nggih, wis tuwa. Tapi sik kiyeng ae, sik sehat metu kringete nggih. Lah niki ndodos ngeten. Nggih, sehat. Sehat nggih. Nggih. Kula tak mlaku-mlaku ten desa Glendangan. Nggih, Glendangan. Ngaler. Ngaler mriko. Oh, nek mriko? Mriko Tajinan. Oh, siji malih. Oh, dadi mriko kula kuduan nggih bali mriko nggih. Nggih pun kula tak mlaku-mlaku. Mugi-mugi seger waras. Nggih. Sampai niku sampeyan iki. Nggih, amin. Nggih. Monggo nggih, Pak. Pak nuwun sewu. Tepangaken kula Samsu. Panjenengan sinten? Ponari. Pak Ponari. Wah, iki ngarep kacang panjang. Ngeten iki tandurane dhewe ta kulak, Pak? Kulak nggih. Oh, iki wajah. Kulak anten wajah. Ten langsung ten sawah. Tenan bakul. Ten bakul. Oh, ten bakul terus mari ngono. Sampean. Ngedol male. Nggih. Ngedol leceran napa? Anu teng nggih, tentaku ten kalen toran. Oh, ngoten nggih. Nggih. Hmm, ten pundi, Pak? Ngoten niku nek ngedoli. Ten Balen. Oh, Kebalen. Balen. Oh, pasar Kebalen. Nggih. Bengi niku, Pak, pasar bengi niku. Nggih. Hmm. Iki rupane apik-apik kacange ngoten niki. Elek, Pak. Oh, elek ngoten niki. Hmm. Kagengen ngono. Oh, kagengen. Tuwek. Tak pikir pokoke gedhe ku apik. Ngetene sing nom-nom. Oh, sing apik mandar sing nom-nom. Hmm. Nek ngeten iki mandar ketuwekan. Ketuwekan sejane wingi pun ngono. Oh, ngoten nggih. Wingi dioyo to dene sing kasar-kasar. Tani. Hmm. Ketoke dawa-dawa tapi kira apik, mandar elek nggih. Ngeten iki nek nebas, oh ten bakul nggih. Ten nebar. Anu kiloan nggih. Nggih, kiloan. Kiloan nggih. Hmm. Tapi nek nang sawah kono lebas mesti nggih. Oh, mboten enten tebasan kaya kacang lho. Oh, mboten enten nggih. Mboten enten. Kabeh kiloan nggih. Kiloan. Hmm. Masih anu barang nggih kiloan kan. Hmm. Barang kiloan nggih. Ngoten nggih. Nggih lek tebu tebasan nggih. Hmm. Sayur wis kiloan kabeh nggih saiki nggih. Kabeh lek anu sayur. Ngeten iki milih napa nih sampean? Ukurane bareng kowe dipadani ukuran. Hmm. Oh berarti pasar Kebalen iki pasar bengi ya. Sampai isu. Nggih. Torang lho ten Kebalen. Oh, berarti mriko bakul nggih.
mereka pun nenten pun nenten nerima ya tanto teken-teken dong nonton kontan kontan anu isu niku nonton jatone oh tadi oh pengiti teken isu karen cukup iwis baru ya semacam sektor bentinten pak kacang nopo ganti-ganti ngerenten kadang di terong botol khusus kene iki tok nggih. Kadang terong, kadang terong tempayu. Terong botol payu. Tempayu. Nopo kekataan ta ya no? Nggih kirang nggih menawi nang kadang kadang iki mos ngono nek. Regane jeglek. Nek kacang niki regane apik. Unggah mudun nggih padha wae. Mudun nggih sami. Sami nggih. Nggih, Bu, Pak, kula tak mlaku-mlaku. Nggih, nggih. Mugi-mugi seger waras lancar rezekine. Monggo, nggih. Bu, nuwun sewu. Tepakan kula Samsu. Nggih. Sampeyan sinten? Kula Sumi. Sumi. Oh, lan apa niki? Nggih, niki anu nyemproti laler pesane mboten anu ten anu niki lho lembu niki. Oh, napa sih ningali? Nggih, obat nyamuk laler niku. Lho, obat nyamuk ngoten niki? Nggih. Oh, lha terus? Nggih, kersane mboten anu ten ganggu ten lembune niki. Dadi ngusaki laler apa ngusaki lamuk niki? Nggih, ngusaki laler kersane mboten anu ten lembune niki. Iki lembu napa, Bu? Lembu biasa niku. Kok koso coklat-coklat. Mboten. Kayak lembu Brahma. Nggih, Brahma. Nih. Brahma. Nih. Oh, dadi male anu sampean iki. Bolak-balik nyemproti. Ping pinten? Kadang-kadang lek tepak wonten ngoten niku lek tawon mboten nanten nggih mboten. Wonten apane? Wonten laler niku lho. Oh. Ngoten nggih. Male bolak-balik ngontrol niki, Bu. Amit, Bu. Nggih. Nek kenek laler napa sih sapi niku? Iki kok male catu ah. Nggih, catu. Masa dipangan laler catu? Nggih. Sapi niku? Nggih, lan niku. Oh, iki mulane sapi ini umek kaya ya? Nggih. Saken. Oh, tadi dicokotnya anu nggih, laler. Nggih, laler niku. Kira-kira cemlek kita nggih. Nggih. Kaya mate niku, nrocone. Oh. Mripat roco gak kena semprotan sampean iki wae. Mboten. Mboten nggih. Mboten. Dirubung laler nggih. Dirubung laler niku wae. Nggih, perih ngono iku bae kae. Nggih. Malih. Mboten dikai apa obong-obongan, apa ngilangi. Nggih. Ngilangi laler. Nggih, tapi mboten koper. Biasa sami ten sabentok. Sabentok mboten koper. Nggih. Tapi nyemproti ngene ya tambah repot nggih. Biasa diobongi napa, Bu? Nggih niki arame niki lek ning di pun buat diobong ten pinggir niku lho. Oh, mantan nggih. Tapi omongan saya ini anu nggih, ngene laler ancene. Ngene nyamuk ngene. Tapi Jawa niki lho, lek ning mboten kate Jawa mboten. Jadi kok meripati sampai anu jatuh gitu? Oke, nanti ini gini gini kira mau bener wonten, lo buat disemproti. Nggak gini? Oke. Kena meripati ya bu, kak kak kena meripati. Kena apa nopo? Nyamuk, laler. Niki pun pinten tahun ngingu nih? Pun kali tahun? Kali tahun. Oke, niki ini kok anaknya? Oh, niku anaknya. Dadi niki lanang wedok. Nggih. Oh, anake sitok sian. Nggih. Pun kula dos tunggal. Oh. Lho, kados sedulur.
anu nggih. Sapi daging. Nggih. Napa sapi napa niki brojol mboten nggih? Mboten ate dibrojolaken. Oh, dadi didol anu daging nggih. Sambel ingon kesane mana ngoten niku lek pun aku gede sate. Ngoten. Nggih. Niki ndelok klambi kula abang niku lho, Bu. Nggih. Kira-kira koyo kudu nyrodo kae. Kula tak ngali mawon-mawon. Kula tak mlaku-mlaku. Nggih. Nggih. Mugi-mugi gak kena penyakit sapine, nggih ya. Nggih. Sampean nggih sekot waras. Monggo Bu nggih. Ya, ketika saya berkunjung ke sebuah desa, banyak sekali hal-hal yang saya jumpai sangat unik. Seperti halnya di belakang saya, di sebuah kandang sapi, ada alat untuk membajak seperti ini. Dia hanya menggantung begitu saja. Jika ini di perkotaan, maka banyak sekali saya jumpai orang-orang kota menata rumahnya dengan aksesoris desa. Kadang-kadang roda pedati menjadi hiasan rumah, atau bahkan lesung bisa menjadi hiasan ruangan tamu. Mungkin juga alat pembajak ini juga bisa menjadi aksesoris orang-orang perkotaan. Dan itu artinya bahwa orang-orang kota sangat merindukan suasana pedesaan. Tetapi ketika saya berkunjung di desa, hal semacam ini menjadi keseharian orang-orang desa. Alat-alat membajak, lesung, cangkul, sabit, bahkan topi yang biasa dipergunakan oleh para petani di sawah, itu sering saya jumpai. Dan itu artinya bahwa saya selalu mengatakan bahwa alam punya makna kalau kita mau menggali, dan alam senantiasa misteri kalau kita mau mengkaji. Alam mempesona. Sewu tepangaken kula samsu jenengan sinten? Paini. Bu Paini. Lan apa niki? Anu niki damel wene. Oh, damel wene. Nggih. Bukai korone isine. Nggih. Oh. Dadi digepuk-gepuki ngeten. Nggih. Mboten di onceki sithik-sithik ngoten. Oh. Napa, Bu? Cepetan gepuki nggih. Nggih, cepetan digepuki ngeten iki. Oh. Dang merotoli ya. Nggih. Tapi sik leren milih kulite ngeten nggih. Nggih, leren milih ngeten, sikan ngeten. Sing gorong-gorong napa? Sing gorong pecah karek ngoceki. Nggih. Lah kuwatane ngeten ditandur kabeh, Bu. Disate. Oh, disate. Nggih. Dadi sambel tempe. Oh, ngetenane niki? Nggih. Oh, niki damel tempe. Nggih. Garing ngeten.
Gitu, anu gitu dikum. Dikum digodhog ngoten lho. Oh, damel. Oh. Tapi kan damel bibit. Nggih, salong damel bibit tak men teng katai. Oh, ngoten nggih. Salong didol dam gawe tempe. Nggih. Berarti ngedol itu bakul tempe. Nggih, bakul tempe. Koro. Niki koro nggih. Buncis. Buncis. Nggih. Lho lalek sing koro niki sing ngono. Sing koro mboten nanem kula. Kenapa bedane? Anu mboten kathah bibit. Oh. Mboten kathah bibit. Niki buncis. Nggih, buncis. Enten sing cili-cili nggih ya. Cili-cili jenenge buncis nggih. Nggih, buncis, buncis. Napa niku buncis teklek namine? Buncis teklek. Nggih. Lah niki buncis Cina. Oh, buncis Cina. Kira-kira bibite biyen kok Cina lah iki. Ya. Ya kang nggih. Namine buncis Cina. Kok diarani buncis Cina? Enten sing ngarani kacang babi. Niki? Nggih. Kacang babi. Ngoten. Ngeten iki icake nandur ten pundi, Bu? Ten Tegil. Ten Tegil nggih. Campur Lombok wonten niku lho. Dadi nek pinggir-pinggire ngoten. Wancene khusus nandur ngeten. Nggih, ketokan. Oh. Khusus nandur Lombok campur pundi. Oh. Lombok campur ngeten niki. Lek Lombok impun telas kandun niki. Kandun niki. Kandun bunci sih. Kandun bunci sih. Ngeten niki ngedole sak kilo piro, Bu? Murah namung 7000. 7000 sak kilo nggih. Nggih. Garing pokoke nggih. Garing nama wong anjene niki sing anu lak diunduh teles ah. Terus niki kliwatan garing-garing ngoten. Oh, sing biyen wis diunduh teles. Nggih. Iki karen-karen. Iki garing. Wite wis tuwek. Cukupi wis. Iki digoreng ya enak, Bu. Nggih. Nggih, digoreng sambal keripik buncis niki dikum. Dikum. Dikum mantun wonten diploncoti. Plonceti lak putih anjir. Nggih. Digoreng sambal keripik buncis niki. Oh, ngoten nggih. Nggih. Atos. Mboten. Ya enak ngoten nggih, tapi marni ngoten. Oh, iki sing gak kena gepuk ya. Nggih. Gak pecah. Enak, Bu, enak. Ana tandur-tanduran, ana lemah titik-titik ditanduri sembarang ya. Nggih, tandur sembarang. Dene wong tani nanem napa? Nggih. Sembarang cukul ya. Sembarang cukul. Ana asile. Ngomong burung udan ya. Ngeten iki mepene pirang dina, Punan? Oh, niki tasik wau atau oh, tasik wau ah. Nggih. Wau wis garing langsung kepuhi. Terus kulite engken gamel apa? Taken sapi. Lho, garing ngene iki? Nggih. Purun. Purun. Oh, nggih di garing ngeten iki? Mboten latek di mboten, mboten kom-kom ngono mboten. Oh. Malah sapine niku doyan ngombe. Oh, nek dipakani ngeten doyan ngombe. Doyan ngombe. Pekore niki garing ngelak. Nggih. Lah nek sapine doyan ngombe malih lemu. Lemu. Oh. Oke, kata-kata anu. Krepek ya. Nggih. Krepek sapi. Nggih, pun Bu sampean tutukaken. Kula tak mlaku-mlaku. Mugi-mugi seger waras ya. Pangestune kula suwun. Nggih, rezekine barokah. Nggih. Bu ingin terus saya. Monggo nggih, Bu. Demikianlah kunjungan saya ke Desa Ngingit, Kecamatan Tumpang, dengan segala potensi yang ada. Dan tentunya, itu bagi saya sungguh mempesona. Satu lagi, desa yang akan saya kunjungi di minggu depan. Dengan harapan,
saya temukan desa yang mempesona.